entuk pira ki Mbak Lian. Mbak sampean entuk dit lho Mbak niki sing kula uruske Mbak. Mengki soal niki wedokan-wedokan ning homo kabeh niki ya. 250 Mbak Lian 250. Selendang sutra kuning Mbak Tatin 250. Kamsia Hamida. Kamsia Hamida. Terima kasih. Iya, Kamsia Hamida. Ya. Kamsia Hamida. Ngopo? Nek ora karo jenengan. Karo sapa? Ya karo Mas Pai Caca. Lah iya ora. Jenengan ming liwat wae nesu-nesu wae. Liwat piye? Oh, ditransfer ming liwat jenengan menggari ngulunge kok muni tombok. Sing bener ki piye? Sing wingi sing rong tak keke iki sing sak yuta sing sindan-sindan kok do muni 2 yuta. Aku ora isen to ning ngarepe penonton akeh banget e. Lah ngene yo. Jenengan nak minggu liwat, ora dite jenengan dhewe to. Ningku. Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Kartono ndak. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya nggonam. Dadi ki nek meng ngene iki ora gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Nggon aku nek dinunul urip malah. Endi to?